Biasanya kan yang musike deh. Biasanya yang musike. Orang yang musike. Gula ganjur. Biasanya yang musike loh kalau saya. Nur Hadi iso iku sing nrimo nata ngono iki lah. Pinter Darsono iki lho. Nom-nomane latihan. Ingeti kae, Mbah Kandim kae ingeti. Nek nata piye? Ah. Kipase pateni gak apa-apa. Wis dicetak kono men ya tata iki. Men, kowe remae nata men. Apalane Mbah Kandim tekan sume Mbah Kandim. Iki tak video kok sampean tak anu, carane engko tak dudoi cacah iki ngono. Carane kok nata. Pokoke anggere jare Mbah Kandim ya Mbah Kandim. Di Swandi ndi wae. Oh, alah kelo kajane kae. Arese kae waris Mbah Kandim. Pokoke anggere jare Mbah Kandim ya Mbah Kandim wae. Ada liyane ki ya iso. Gak apa-apa Mbah, ben ana sing nom-nom kae ngono kae kok. Lah iya iki malah Gus iki malah ngene iki lho langgo ngingeti tok lho. Darsono bar malah ngingeti tok lho. Ning ndi Mbah Kandim ae. Iya kok. Nata ngono ya arang. Nata nek ora sing sesepuh ngono ora ngriso pokoke. Nek dicampur iki ora apa-apa. gak apa-apa. Pokoke anggar segone iki nggo ngarepe Mudin. Soale iku nek ditakokne kan ketok. Tanduk kapal. Ya engko kadung tandukne ora enak digoleki lho koke. Sekadung diucapno tipe didelok ora enak kok. Joleh keri men didelok nang nguri. Sengkolo. Kalau Motor mabur lewat ya. Israel ya, enggak? Masalah Israel ya. Harga bom nih beda lagi. Malah Israel, ana wong bancaan malah Israel. Ngono ae wis, Dik. Gak apa-apa. Nali. Jenenge sapa? Iya, Arif. Iya. Iya. Nggih. Satu gitu gini, Mbak. Iya. Karo pelatihan. Yang pesawat barang.